Sari yo enak, balasik yo enak. Orang-orang iki ndak ngerti yo nyidam apa ibune Mbak Muti yo jam pruntel. Oh, pruntel. Pruntel ya apa? Ora ngerti pruntel, Mas. Ora ngerti. Tolong sing cilik-cilik. Iki pentel. Kuwi ora pruntel. Kuwi gini. Sarung iki Mas. Jan temenan iki Mbak Muti. Ingkang tamu jenenge apa? Loh, apa Bu? Oh, pentel. Berarti gini Mbak Muti. Ini kulo niku R jadi pruntel. Beda lain kadang lain belalang lain. Lah ini ibumu ki apa? Ibumu takok dhewe. Mos aku takon ibumu sing gonmu iki jenenge apa? Ya sarung. Lah kuwi padha karo preman cilik. Sarung. Lah iya. Mos aku takon ibu sih. Bu, gonmu jenenge kok? Ya sarung. Lah usah ngene kok ibu te kok karo. Ibu. Aku yo ora duwe nek omah. Ora duwe kok. Iki nek kan aku tak jawab kudu. Iku Mimi. Mimi sing gedhi lah sing cilik. Pelenap sing ngene. Berarti ngene Mbak Muti. Bahasane Kudus karo Semarang pancen beda. Beda. Aku dulu waktu nang Semarang ya kaya ngono iku mau aku anggere ngomong diguyu wong Semarang aku. Tapi nek kene ora saru. Tapi nek kene ora saru, gak pikir saru gitu. Oh enggak. Berarti ki kok aku tulis usum kok ora iki ora ya. Iki ya usum. Aku gawane gak bayar nang. Kok kuwi mau. Garanya apa? Saya pindah mungkin kan. Oh jambu. Jambu. Mas. Tak kirain penting. Nah, ini ora saru. Nek ora saru. Ya terus nek ra serbu dolan. Upama nek Semarang kerutuki wong ya mesti. Aduh. Yo. Kotor bisa
Iki mas lagi mbok ucape apa? Aku lali nek ngomong penting lali. Aku lali nek ngomong iki. Bathokmu nang mburi apa ning ngarep sih? Ngarep. Ngarep. Heeh. Lah kok mbok balen-baleni? Lho lali ya. Ya bener diguyu Mbak Muti. Lho ben eling tak kan tak bulan baleni. Yo benek. Hari kowe sing warai. Aku marahi. Sing gawe ukara ra kowe to. Lho. Maksudnya aku ki ngene lho, Mas. Iya, Dik. Piye? Aku ki yo wis berapa bulan ya? Kalau nggak salah mungkin 5 bulan Mbak Muti. Oh, berarti main lain. Pernah ketemu di Jepang. Heeh. Iya. Tapi mau luar negeri? Iya, Jepang luar. Si asli loh Jepang Kudus. Oh iya iya. Oh, tak kira Jepang luar negeri. Pernah ke Jepang, Mbak? Pernah. Pernah. Nah, ini Kudus Oh, tak kira Jepang padha ae ya. Nah, terus piye ceritane? Lagi kiki mau aku ya koyo mimpi. Heeh, piye? Tak ngira tak nyono. Piye? Yo ketemu aku ya sepanggung karo Mbak Muti meneh. Oh, tak kira ya apa? Tak cerita apa lho cuma iki. Ya wis aku Makanya ngomong Mas, apa? lho makanya dhek iki mau teko Mbak Muti niku mak biyen ngidame apa. Makanya mau bahas Ngidame? peruntil. Lah nek cara kene aku mau. Aku kan teko ngene to Mas. Aku jadi gumun. Wong cewek kok kendamane digawe balaksik yo enak, digawe campur sari yo enak, digawe dangdut yo juga enak. Kok sida yo enak. Iku ngidame apa, Mas? Iya, maksudnya iku ngono. Ngidame Iku apa? ndek ben nyidam apa? Bel kan ya. Bel-bel ini meneh. Lho ben apa lho? Kula sesuk lek bojomu ngidam. Aku mau kasih teh. Oh iya siap. Bu, sama nek nyidam peruntel. Ora ana wong denger, wong gawe, wong gebok ngapa peruntil darti. Ora mudeng. Gak mudeng. Ya makanya iki diumumke to. Nah, Diumumke para hadi. Nek gak mudeng yo kaum cilik. ora mudeng kowe apa dhewe ora mudeng. Mesti bener lah. Oh iya. Lanjut.